Kita di kebun melon di Bunuk Gong. Bunuk Gong Bermi. Bermi. Wah, iki sekilo 25.000, lur. Oh, 25.000. Ana sing 25.000, ana sing 30.000 ya. Iki wis tinggal petik. Wih. Iki carane metik mbok piye? Matik gitu ya. Desa Dremi. Bermi, Dremi. Bermi Gebong. Oh, lur ya. Iki kene BUMDes. Iki ku gandeng karo wisata Bunuk Gong. Wih. Oh, lur, karena iki pilih-pilih sendiri. Gak sempurna iki. Selawe. Wih. Melon winuk niku, ijo niku. Winuk niku. Tapi kok ijo ngono oh. Wah, yang ijo itu yang inuk. Ini temenan ta ora? Yes, sing pundi? Iku lho. Sing pundi Ahmed, Ahmed, Ahmed. Amit amit. Oh, ya berarti melon biasa. Alah kowe iku mang ape dienggo konten Jan. Di sing winuk ndi? Sing ngene winuk. Wino tenan. Saking pundi niki? Oh, tiyang mriki. Oh, mringen. Tetep seneng ya dengan adanya niki nggih. Oke. Oh, ya enak niku kemeretnya. Rada krenyah-krenyah lho. Tapi enak sing oren. Pertumbuhannya mungkin tidak sempurna ya. Oh. Tuku sing ora sempurna lah aku 25.000 25.000. Pirang kilo iki cah? Selawe unan kok nolak. Lho kok ora tuku nang pasar ae sing anu. Lho. Enak metik dhewe, Bu ya. Dhewe kok nggone tanggane. Oh, gone tanggane gone desane dhewe ya saya. Oh. Iku Monggo merapat. nek desa ndi, Mbak? Desa Bermi Bringin. Kecamatan Gembong. Kok roti sampean? Cilik. Nek cilik niki murah apa piye? Iya. Sing rano labele murah. Oh, ngono. 25.000. Per kilo. Kan ini sekali langsung habis Om. Oke. Masuk kulkas gitu Kowe mlebu nganu lho, Jah. Mlebu ndi lah? Mlebu konten. Heeh. Iya. Aku kok konten. Di endorse kowe iki, Jah. Oh. Apike. Ayo sama aku. Malah kemenyek. Lah iki malah dienggo konten ngono, Mbok. Empok. Wah, iki 25.000. Masuk Pak Eko. Wis gatel ning lho, Bu. Gatel lah. Heeh. Oke lur ya. Iki bukanya ini 3 hari ini ya. Ini apa entek iki lur ya. Ini masih ada beberapa lah. Engko.